mateni es ora mateni es. Bisa ini kalian ingkang badhe boten dipun arangan dipun mancing. Dikaus kok anggeram mulai. Ayo, lagune apa, Pak? Aku kok kepengin ngetoke biasane sing sok bentuke apa? Aku kepengin ngetoke karyaku sing bawane Asmara Ndana Lali Janjine. Wah, iya. Karyaku. Lho karyan Pak Geger nggih. Heeh. Nek bawane tok dengan aku asli pirang-pirang tahun kan. Beda ngerti nek do nembake iki karyane sapa disebut. Heeh. Ki Geter PB. PB itu apa? Perawan. Penak. Bawane sing iki Asmara Ndana Lali Janjine. Dina Minggu kang tanti. Ini sapa? Mayang, ngerti Pak? Heeh. Ngerti ya. Sapa dhisik? Sapa Mbak Intan dhisik coba. Dina Minggu kang tak nanti. Dina mune coba jajare sama Mbak Anis ya. Neno. Kuwi idine lemu kawin dhewe idine ya ming manut karo cakepane lagune. Ning asline kuwi biyen iki tane aku duwe utang akeh. Ning ditagih wis kaya terus dadi tembang iki. Delok cakepane lho. Duwe apa, Pak? Cintane duwe utang. Ditagih wis kaya terus dadi tembang iki. Kelas juta ngono. Neno. Nek sing wayangan tenan jan. Ayo saiki sing dene wis yo nom-nom kabeh. Iya, Pak. Lho, mulane kok kendho gak melu aku sayang. Jenengan boten ngejak, Pak. Pak Aku saiki sing dene tuwa-tuwa wae kok. Ayo sarane meno. Kanane pijet semoyo. Anane pijar semoyo. Coba aku tak krungu suarane purnanku oktah. Neno. Coba tirokno cekok suling kuwi. Apa kuwi? Pintar golek alasan. Ya Gus, tiroke neno. Nah, kangen dukur. Ojo tok mari. Heeh, nek tak ora ya grogi nganti sing nggon buri kan loro dibenake kalani sing. Kene tak benake kene. Oh. Iki langsung tamani kendang ora, Pak? Cek, ayo wong telu bareng Mbak Anis, Mbak Okta karo Mbak Intan. Aku wis ora percaya. Ya langsung tamani tenan. Aku wis tak durak. Ora nek ditamani kendang iki kendang cukup kok piye, Pak? Asli iki tampani muni lho. Ini jadi Yo. Aku